iki sampe beto. Kaporo sing dadi tuwa-tuwa gane mbang kapesek. Santet aja kantono sing liwatan. Iki lho, Mas. Yas. Dalam. Ada pelupio sabu bendoro kaku ngerawuh apa sing kok lakoni? Alhamdulillah kula nggih. Palungguan Yas. Sampai mesti ta. Kula. Aduh Doro, nyuwun pangapunten nggih. Yas ngopo ya? Aduh Doro. Panjenengan ya? Biasa Doro, nembe bar meskram. Lho. Anak nomor loro ya? Nomor sedasa. Ora iso. Atus Iya kok dia ora gelem ora sabar apa liyane. Ambil tasih. Kontrolipun tasih. Kita kene. Pemaurat tak wis rapat to. Tumbas. Nita. Yo, jolali adat lupio bendaramu rawuh apa ta sing ora ngoni ta? Dadi aja Doro. Kene mengko bakal tak paringi. Ngapunten le Doro. Maju ben ketok, maju kayak dalan. Dalan apa ya? Pundhut kowe palungguhan kanggo bendaramu Kakung Raden Mas Layang Seta. Raden Mas Layang Gumitir. Iki Doro ngapunten le kok nembe PMS Doro. Lah kok PMS iki apa? Lah kok singkatan PMS iki apa? Rahasia kamu bendarane kok rahasia. Khusus cewek. Iki lho Momol Doro. Ah, Cik Momol. Momol. niku Kang Mas. Pojokan niku. Ikut Pak. Slirawe. Pak kok. Maju, Mas. Sing pojokan kae. Sampun maju. Ini. Maju. Esok streaming. Ini wis. Ya sinten? Rada maju kene. Cik Meme. Cik Meme. Cik kecil. Kowe kudune ngerti. Nggih. Iki bendaramu. Nggih kula pun ngertos. Kudune kepiye? Kowe kudu netepi kewajibanmu. Nggih. Sawise bendaramu kuwi teko ana ing Taman Sari, Atus pundi? sawiske palungguhan. Mboten. Saniki nggih. Ya saiki, lara saiki sesuk tokae rampung. Saniki. Terus. Lho iya kok. Saestu nggih. Saniki. Sakjane kok ngempet apa? Kula. Niki. Aduh sake lara. Niki sirahe kula niki cenut. Iya. Ngene ning sono. Sing loro ki apamu? Sirahe cenut-cenut kok sing demeh kok sing ngisor. Oh njaluk. Lah iki kepiye? Lah pripun? Sirah sing ndi? Niki. Aku percaya. Tak temen kok ngene yo. Niki jalur. Oh. Sing loro dudu sirahmu. Lah pripun? Ning atimu medhe sing loro. Jenengan iku kok nggih. Sake iki loro dulu. Saya ta. Niki Cik Momol. Sembrono. Ora apa ya iki? Ciblek. Cik Momol. Cik kandhane kabeh anak-anakmu niku. Palungguhan sek. Hah? Kowe kaya jangan delek-delek wae. Heh, niku ketua. Ketua kok diperintah. Niku ketua. Wali piro? Piye to Jajak? Ngaten menika Kang Anjasmara. Panjenengan paring panggono kagumaken sedaya abdi lirwa ing wajib. Lho kula paring dawuh kok tansah ngecenge lirwa mboten netepi. Ning ya aja ngluputke kabeh para abdiku to. Mergo iki abdiku, abdine sapa ya? Ayu Anjasmara. Lah niku kan diputi to Kang Mas. Dadi ngono. Nggih. Saben wulan saben sasi sing blonjo kowe iki sapa? Aku. Sapa yang sing blonjo ya? Ayu Anjasmara. Mas Pices Raja Brono sing kanggo sing nukoke sapa? Aku. Bojoku. Sing nukoke sapa ya? Ayu Anjasmara. Dadi ngaten menika. Iya ya. Abdi Dias Tesek. Sinten? Sapa iki? Cik Momol. Cik Momol. Cik Momol alias Ciblek. Mboten netepi wajib lirwa panjenengan muja ngaten menika coba. Romo duka menawi ngertos kan kok. Ya ngapurane to Yayi mergo iki ra abdiku sing mbayari aku. Tur Taman Kaputren sing duweni panguwasa sapa ya? Ayu Anjasmara.
Danarto ana ing Pantiarto kuwi aku ning Pantiarto ki aku Iya, sing duweni Pantiarto sapa yo? Ayu, Anjas. tetep panjenengan mboten ngatosaken dhumateng kula Jas, Inci jamu Romo. Anjas moro. Jamu Romo jamu. Kowe putrane sapa, Jas? Putranipun Rama Patih Lugendeh. Rama Patih, Lugendeh. Gusti Patih, Lugendeh. Gendek. Kewajibanmu piye, Jas? Kepareng matur Ji Rama. Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjung. Tak tampa wong ayu. Inci. Pangestune Rama ditamani ya, Jas. Sanget anggen kula mundi Rama. Kewajiban kula niru nyamping kagem Rama. Apa meneh, Jas? Kecawis daran ugi kagem Rama. Apa meneh, Jas? Ujukan ugi kagem Rama. Lan resik taman pagelipun Kanjeng Rama. Dasar linacik, linompat, linubaka, pinter indeng bisa. Putranipun sinten? Dasar luwes, gandes, Lho, merak ati. ati. Ya, Inci jamu. bedane kelapa ijo, ya. Maksude Rama. Bejane sing ndek bojo. Cocok. nggih Nggih.